Kula badhe cerita niki Ki Muftah napa sinten? Niki kan acara haul nggih. Haul iku wis makna bebasipun nggih, mendoakan yang sudah meninggal. Kula sengaja memastikan tradisi haul. Kula masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal, di antara yang diterangkan kena opo sakbar darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikuti Yaman, di Yaman itu ada kholnya Nabi Sinten Hud, dan itu pada waktu napa? Syaban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Syaban atau napa? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula riyen kiai ku kesel ngger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping pindho ping telu. Ya nak 20.000 mun lumayan 60.000. Ya senak kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nak kula niku pun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit timbang lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 jaluk swarga. Wis ora didolim. Nak wong medhit tak ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nak ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok nggo wayuh wong ora ikhlas. Mbok nggo bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Mulane alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahroh. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya di pangeran tiap donga disembadani kula ya isin. Kok ya kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain ini? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niku mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Dados hikam itu kula riyen nek ana wong aras-arasen ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagongan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan nih. Lho faktor genetik itu pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sampeyan iso di cloning. Baru kayak males akhirnya tidak banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah. Ribet, jadi pangeran mulai diwarai. Mulai diulang qul atu'allimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu mboten dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun. Dadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya engko payune pira, Bro. Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Dadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha napa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kulo jek eling dipeseni Mbah Mun, تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا napa فسادا. Terus agama ini ndak untuk menang-menangan. Terus kula badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش على أحد فافعل وذلك من سنتي. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikate. Wong tahajud kok 13, iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat arani tahajud ta witir? Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya هو tahajud. Salat بعد النوم jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir, piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBM NU ya ribet. Sampeyan tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mbek witir apa memilih salah satu? Melihat itu sholat بعد النوم disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalig teng Indonesia atau muadzin atau bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran يعلم السر napa? وأخفى. Itu kalau kita teraweh itu mesti bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu. Bilal. Ya. Itu kalau setelah teraweh kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena dua ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu صلوا سنة من الوتر. ركعتين. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah, ya Allah wis pirsa lah. Nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan, mbek malaikat sing nulis darani witir kok 2 rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin satu. Segi setengah-tengah redaksinya صلوا سنة من الوتر. Kamu nggak boleh mengatakan صلوا سنة الوتر, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sama tak warai ben wis kancane Habib Ahmad ora pinter wis sini-sini wong. Jadi redaksinya صلوا سنة, ya salatlah kalian paket من الوتر. Jadi ini سنة sing من الوتر, paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya ركعتين. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini banyak dia ribet. Makanya terus perdebatan-perdebatan tentang fikih niku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat, apa 11 rakaat, apa 13 rakaat? Niku lama nak mun kadung ngotot ya muni pokoknya 11 paling apik. Tapi neng Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku ganjarane swarga. Niku paling enak niku pokoke. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu, walese seneng Habib iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh deh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni-alumni pondok mriki, jeng ben nak gadah umat, iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah, kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekeki 1 juta yo mosok Habib Ahmad, Gus Baha tak salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami templek tiyang nganti 50 juta. Aduh, kakean iki. Nak gak jodoh ngakno tak tompo, tidak jodoh ngakno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta bener. Gak Gus, ikhlas yo wis, nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum mlebu neraka gugat gak kira-kira? Gak jawab ya, men. Sampeyan ngekeki dhuwit aku 50 juta, terus mlebu neraka tak baro. Sampeyan gugat gak kira? Apa gunanya tak salami templek 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean sampean kan udah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah, ana sing salam templek ya alhamdulillah. Mboten nggih alhamdulillah, karena itu ngringakno napa, hisab. Mun disyukuri men ngoten. So alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kulo ki nate di kanca khusyuk. Nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak, Gus, gak dosa mergo gak sahabat. Aku iku lho cangkemmu, ketemu wong elek dosane ngenyek, ngawur. Tak takoki. Itu nak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tuane metu sahabat. Itu malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Ya kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa, belajar fikih itu napa? Detail terus. Masuk malam niki kula beto kitab I'anatut Thalibin juz kalih, jen kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kula ijek emut, kula berkali-kali ngingatkan. Kecil kula niku sering dijak ziarah teng mbah kula Fatimah. Mbah kula Fatimah niku kula sering cerita Habib Ahmad, mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kula niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku, mbah kula saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku, anak putuku wis ora usah tirakat, tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat, ibu dilarang, ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman, cara kula nggih rugi. Rugine ngeten, sampean tak critani, wong-wong soleh apa meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustafa Mustafa ngene iki. Niku misalnya swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi asline tirakat itu, mergo tirakat kok paketnya melok. Baik. Terus jadi ya putu mulane terus akeh putune wong alim do ora alim iku perkarane ya niku, dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu ketoke turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitasnya ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kula, dikon poso yo poso, aku tau poso 40 dina. Dadi kula yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh, ribet iki. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam, nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng mbah. Niku Gusti bapak ngendikan, wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane wis kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu, kutiba barron liwalidayhi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah ini. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi, pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu aqun liwalidayka, menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidayka. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi. Tapi dereng purun iman. Beda dengan Salman napa? Al Farisi. Karena Taurat yang dia baca الحديث الثاني عن يسار بن عطاء عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان. Nah, data yang dia terima مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام. Ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika melihat محياه, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. مولده بمكة sudah benar, وهجرته بالمدينة sudah benar. Tapi zaman Nabi Syam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang وسلطانه بالشام. Sehingga dia أخر إسلامه, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah انتقل إلى الرفيق الأعلى atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, فتح الشام. Umar ini فتح الشام. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin dan itu juga mukminnya sah. Nah, kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik, ini insya Allah merubah status Anda yang dari عاقا لوالديك menjadi بارا لوالديك. Nah, kalau sudah بارا ya mungkin أبر وأحسن. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kula waos kersane angsal barokah kitab I'anatut Thalibin. Ini karangane Sayyid Abi Bakar Syatho, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangi Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Syatho. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatut Thalibin juz 2 teng ngene Kitabul Janaiz. Niki kula waos mawon. Sampeyan ora usah takok hadise dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, angger takok takon maca malah bingung. Sesuai percaya saya Abi Bakar Syatho, beliau itu orang alim allamah. Mesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Syatho, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang mendustakan Nabi jatahe neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang قال Rasulullah pasti tidak كذب على رسول الله. Karena mereka mesti takut كذب pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. خير menjadi بارا. Yes, ini kan potongan-potongan ra pati بارا nih, potongan-potongan. Gimana angel ngapiki wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi kita punya apa? Versi. Terus wong tua kula waos. بسم الله الرحمن الرحيم. وروي أن الرجل لا يموت والداه وهو عاق لهما فيدعو الله لهما من بعدهما فيكتبه الله من البارين. فأفادت هذه الأخبار أن من زار قبر أبويه كان بارا لهما غير عاق ولا مضيع حقهما. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kulo. Bapak kulo nu sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kulo riyen zaman bapak sugeng nakal, Pak Yai, dan bapak gak popo ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah nak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi pathoke dienggo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa-desa niku pathok-pathok niku pun ilang. Riyen dienggo kayu jok enten LPG mawon, patok utuh niku riyen itu sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten napa? Udah boten napa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho, kula nggih seneng duwe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu duwe kanca santri Sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, "Kang, kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur?" "Mari nyanyi Mbah Mun, Gus, gak sopan." Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah, kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawaduk lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawaduk. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawaduk. Mergo Habib dawa mbek Ridho ganteng mbok saingi. Dadi pokoke walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawaduk mbek kiai ini. Gak kepengen saingan ambek napa? Kiai ini. Lah, nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga duwe murid pinter. Darani goblok ya seneng, ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah, didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke anggere Islam kuwi ولنا بشرى بسعد مستمر ليس napa ينفد حيث أعطينا عطاء جمع الفخر المؤبد. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran, wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran, didongakno, kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng, jeneng harmonis. Nah, lagi tukaran يسقط النفقة. Tukaran iki ora wajib nafakoi. Lah, nek nek kepen medhit, tukaran terus. Mergo nak nusyuz iku يسقط النفقة. Penak mboten? Jadi kena reso nafakoi bojomu, picu supaya nusyuz. Nah, engko nek wis rewel purik gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepingine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Terus kula niku kepengin pokoke Islam iku wis ya pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Sayyid Ali tadi, أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى napa أحمد ولأهل الكون napa أنس وسرور قد تجدد. Pokoke anane Islam ku seneng. Lara ya seneng, lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng, manfaat. Yes, pokoknya asik. Salat kok ngarep ya apik shaf awal, kok guri anggepe tawaduk. Lho, riyen wonten wali ini udah dadi wali uga salat kok guri. Sing wali shaf awal gak terima. Lho, kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku? Sing shaf awal gak terima. Jadi sing guri, kowe ros bapak dadi wali kok guri. Jadi إني لأستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Wong sak aku kok wani madhep Pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih rumangsa ora, sampean kan krono males, ora krono. Dadi waline ku mergo salate kok guri. Mergo isin ketemu Pangeran kok cek sok pareke wani kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita. Mau sampean fatwa, wah, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen ya kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali toat itu ya gampang. Kalau nanti mau teng karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus, ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu, ditakoki. "Gusti, saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur?" Jawabnya Pangeran unik. "Kowe sholat terus, mbek aku iku oleh wedi tenanan. Sawangane aku iku piye?" Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apikan terus ditinggal turu. أمن مكري فنام. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung Pangerane apikan turuan. Terus ini iso dadi wali ini. نوم الصائم. نوم الصائم ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe wis dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kanya, "Jek urip takon?" Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten, no? Ngajak bojone ngono. "Lho, ora mbok ijol lho." Oh, iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat ya ribet. Ya ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani ويلك ويحك ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawuhno wong saleh. Dimaknani matur nuwun, ويلك kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya ويلك ويحك. ويلك ta. Ada artinya apa? Lah kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wong ويلك kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang usah ngaji ngono keduwuran, ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ngene iki ora ngaji ra jelas. Wong kula ya diundang, ya ditelepon, dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik ngono wis apik wae. Cek bajakan, cek asli, angger barang apik ya tetep apik, ya tetep baik. Lho, niki seksine wonten niki. Jadi kalau yang jelas kalau niku seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata, tapi buatan utang duit buatan. Setiap haul buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar. Mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap haul beliau, mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah empat kali. Jadi kalau mau nyaur lima kali, mun susuk. Mun lah, mun susuk. Jadi kata saya setelah ini mun aman, mun فحيوا بأحسن منها mun susuk. Jadi mun iki mun kula niku kan radi perhitungan, mun kula hitung dadi radi perhitungan. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang, teng Hajen. Kula niku mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku umat sing marhumah, sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih, termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani هذا ترك التهجد وهذا ترك الوتر وهذا ترك قراءة القرآن وهذا ترك قيام الليل. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga هذا ترك المعاصي وهذا ترك dugem وهذا ترك delok dangdut وهذا ترك الغيبة وهذا ترك كذا وكذا. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Manam itu spesial karena di situ ada ترك المعاصي. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebo ta santri. Lah iku nak sing turu alim, iki ngawur, iki ترك المعاصي. Jadi sampai harus bunyi penjelasan. Ngawur iki jenenge ترك المعاصي. Lah nek kowe goblok yang ngono lho, ilmu iku ana afate. آفة العلم dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, ya ora duwe آفة العلم. Meskipun duwe آفة الجهل. Tapi kan gak duwe آفة العلم. Mana ana kiai mau coba ulama su, kiai ini nangis, santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama, dadi santai. Wah, ulama su dikritik nek Ihya, santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kiai ini sadar, saya kok tenang ae. Sak susuke ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun pokoke jenengan sing syukur ya nak umat medit, alhamdulillah. Karena ngringakno napa? Hisab. Kula niku bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lomo. Artinya nak Gus ningi arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin. Ya nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Gitu saja rezeki saya yang من كسب يدي. Ini ora fleksibel kalau nganggo. Nah, rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Lah wong titip nggo bangun pondok ape leren yo ora iso, wong titipe nggo pondok. Nah, kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku nggo pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai ini gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten, angger sahabat nggak matur Nabi اصنع ما بدا لك. Saniki mboten purun, nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini ra entuk fee kok toko bangunan. Rupa keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbah Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami, Mbah, nggih. Sami. Jadi radi ribet nih. Nah, sama nak kepengen seneng niru kula nggih wau nggih. Wong medhit itu hikmahnya gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikei tiyang hisabe berat gitu. Kulo bayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno, mesti protes. Lah iya Gus, Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka apa barno. Padahal kulo ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet-ribet. Ribet. Maksudnya kulo kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen nggih rileks, nggih santai karena memang koyok dawuh kitab Hikam, إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Kula baos tenggene sarah-sarah mangharokate mboten لا تحسن أحوالي tapi إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Gusti, apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Lane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tak ndolakno ning mall? Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean itu diujar-ujari sabar, wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe تقرب إلى الله. Dadi macane وصبروا وصبروا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nah, sama nak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sodako, harus servis. Kamu bisa apa? Ya itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak, dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh كفارة الذنوب. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi هذا الدين جاء بالسرور وبالمخرج. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, wes enak, pokoknya nyaman. Mati nggih ngoten nggih enak. Kula masuk ki enom sing wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. والموت راحة لي من كل شر. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, niku pun bener sakit pola Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah راحتك من كل شر ومن كل معصية. Tapi حياتك adalah زيادة في كل خير. Jadi Islam itu melihat melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau وتوفني وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Tapi kita ini karena marahi Pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula, Gusti. Lho, kowe ning donya iku urun napa? Ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak iku gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kuwi Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah ففوض الأمور إلى مدبرها, ya wis donya kayak ana sing duwe, rupa-rupane Allah Taala. Nah, sama ra melok duwe kok mikir, tunggale sampean ditampa di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunya wis kira-kira ngono, ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawwidu amri. Kulo kadang nggih terjebak mbek didikane sampean, kadang kepengin mikir dunya. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo. Jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa Nasara Najran, wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hizbun min musyriki Makkah, wa hizbun min Nasara napa? Najran, wa hizbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang tuh bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Medina. Nabi ini nggih mental mawon nggih santai mawon nggih setuju. Nabi itu legowo ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Ni'ma ma ra'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al ulama warasatul apa? Anbiya. Nabi santai. Nah, ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuate Muhammad nganti sepiro, dikepung sampai 26 hari. Lalu itu wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan? Sampai jadi mujizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan napa? Perang napa? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat. Jadi Habib Ahmad itu maskeran yo gelem mboten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak mboten nggih tawakal. Pokoke di terus pokoke urip itu digawe gampang. Enak mawon. Anak samane iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajaddad. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik lah. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sing ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ndelok maksiat iku ribet. Mulane ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu ya ribet. Ribete wau kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga-muga disepuro pangeran. Tapi kula cerita, soalnya kula kepengin lah orang Islam tuh seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat tuh rohah. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat, aku benang seneng. Wa qurratu aini fi sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah, oh istighfar wis seneng. Meskipun entuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora? Nak ora aku rak rugi. Memangnya Pangeran kancamu dagang ana untung rugi? Ya tidak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditompo boten wilayah Allah Taala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo, boten ya ngawur tenan, maksudnya iku diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kalau suwun, apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatut Talibin, kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Masduki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU, ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau beli. Yo, karena hadisnya tadi, siapa yang zaman hidup عاقا لوالديه, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? بارا لوالديه.